Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marahi nggih. Alah wong kula niku waton obah mawon. Nyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih matur nuwun. Bisa gawe bungah insyaallah dadi berkah tumrapé piyayi kali pancur. Amin matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaulit sengan kasarasan duwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparampinan nggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lek ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepethuk dadi nggih. Kyai sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mencok ngendika ngopo-ngopo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten teng dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lek ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean yo aneh. Engkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras tok. Bersih desa wonten laladan kali pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloya? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten Upami napa niku wonten jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang yang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa jawah niku jawah barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula rak Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten piyayi sinden-sindene waranggana ya jos-jos mangkono bukasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbak Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngeten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula kledekne siji ngoten pripun? Anak saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene Mas kene. Teh kaya amplop rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Mbah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike Oh. Oh iya. Cek. Pripun, Pak? Wah, iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Niki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Lah mang ketok kabeh kok, Pak. Ane rak ya aman nggih. Niki ngesuk Kang Dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki
mboten gedene biasane niku cilik niki tempat jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Iya ta. Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak ming pisan kepethuk tok sampean. Niki anak kula ya loro. Kene gek ngadeg kene. Sisan wae. Pisan. Ndak ora uman wektu malah darani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh. Pinter-pinter kabeh. Sik karo ini beda iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé ya. Oh iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Oh iya melu ta, Pak? Melu. Bola tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta, Pak? Ning sik sembodo anake. Ngono, Pak. Lek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap. Tenang kabeh lek bapake kula nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah, tenang. Ngen kula niku hasil maringi jenengan nika. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye jebul pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah iya. Elok. Kon kamar mandi? Heeh. Ben piye? Lah kok nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Iki mesti moduse bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi kok nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Nek angger kowe karo iki mlebu tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki slemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Nah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya, Pak. Iki sowan kene. Bapak Ibu, ini ki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekolah. Kowe aja ngono, kowe tak duduhi ya, tak omongi ya. Piye, Pak? Iki kowe ngerti sound system? Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora. Ana powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tange. Biasane ora ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kau diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kali Pancur mriki. Nah, pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko nang kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi. amen turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok kuwi. dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok tak nyanteri bapakne. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Esuk nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya.
Ya pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumi aku Ayo, dadi no. Elisa. Coba pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Caping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur yo an. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari pun dhisik yo. Saiki Caping Gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. Beres. Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene ping dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngeyel. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kowe kek mangan, kek mangan apa? Kek Ya ngene. aku wis mangan lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Oh, ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Nah, bapak iki lagi mumbulan iki kok tibane iki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah yo Mas. Awak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Molas. Apa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi yo. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah hukume nek kukul iki nanggon pipi, apa bathuk, apa janggut ngono kok dadi nang ngisor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih nggon. Yen memajang Suarane anakku sing siji. mengkaro nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye?
Lah kene, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Ayo. Rasa nggo efek kok. Iya. Ya sama mau cepet. Terus Pak. Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku iso Coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. Piye? Kaya Baleni, Bapak. Pak. Ayo. Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ra iso letek. Kowe lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki isor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Wah, aku ki muni kembang lebae, ngono ki iso gawe teras iso Iya, iya, teras. mergo kembang lebae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Gak iso gendera. ngono lho. Anu, sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Bener. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Ah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara makane, Pak. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Ya. Waduh, Alah koyo Kemeruh. Kemeruh, Pak. Kayak pala-pala. Mas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener, Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi Oh, ya Kris. Teguh Wiyono. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho. Heeh. Yono. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok sap apa? Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekane lek wareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi tek gak wis sapi tek. Pacitan. Oh. Pacitan.
aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wis tak tembak wingi wis ora. Ditembak. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok kuping. Mbak Tati ini ya, Mbak? Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokku Piye? mbiyen muni panas iki wong sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Wak. Anggere rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani ya. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Lah mergane Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. Agene wong lanang nyedakno susu ngokok ngakangmu ngokok. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngokok ngakangmu. Aku wong kok akak. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora kemut susur. Nah. Aku kok. Kok aku kok. Gak aku. Apa kuwi karepe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Dicucukne le mangan ayam panggang mau. Ayo. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan. Iya, Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lek-lelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. Sampun no. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Hetansah kathah rejeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bekasi, yo selanjutnya. Monggo Bekasi. Nggih. Mangan cucur. Mangan jujur. Cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur. Uripipun bagya mulya. Yo. Allahumma. Oh, kaya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah. Kentek ancur kowe engko mesti. Aku kono Untuk padha. Nek sing keri dhewe ki Kowe sing mesti arep metune sik melatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Amin. Kowe yo nyepake ngono nek didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo Kita Tuku jamur guri sing di duit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh,
masyarakat Kali Pancur sehat sedaya Allahumma amin. Ngapunten Mbah, obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi. Beda iki ya. Wedi. Liane ora-ora kok idi iki apa iki? Coba. Wedi, jebul kukul. Ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah. Ayo. Ayo Nduk. Wedi iki. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu nek Ibu langsung Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendene. Kowe nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Iki. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak aku jare aku ya. Apa ya? Ya golek liyane mong ya kreatif kok ya. Akeh kok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kali Pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur kene, ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya oleh Pak karepku ra mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Banyu kok nek iso. KTP. Tinggo bebas. Iya iya iya. Warga Kali Pancur piyayinipun gerap piyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo, Mbak, dhewe. sing apik dhewe, Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawe, ya sing petani, ya sing bakul, ya sing karyawan, ya sing buruh, ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo. Akeh men to, Mbah jenengan. Lah engko nek sithik ra arga. Monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaleng capek gunung Jatim? Maksudnya piye iki terusan? Lah jenengane teng YouTube lak kondang julak-juline. Tanggap ngono lho, Pak. Ditunggu tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Melayu-melayu mergo nguyak walang. Melumpat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano-nano. Ayo. Ngono kuwi lek ming guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo jadah ketimbang mendem ayo ngibadah. Tak tung tak tung tak. Langsung, Mbak. Ayo, Mbak. Nuwun sewu Nah. dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami ladedung mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang
taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu ayo kabeh karo mesem guyu gotong royong supaya desane cepet aman nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan Amin. nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo kabeh wong sing padha judi menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ugi wonten rawuh lenggah Bapak Camat mesti wae nggateke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat saya abak dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lak nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena diguguk uga kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane emat ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir lak perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam ngenten niku Iki mau rada komplit tapi rong pati komplit. Kok iso, Mbak? Lah mau sing utama ini yang nanggap tuh selain ini RT ya Pak? RT, RW apa? RT berapa tadi? RW Dibilang? Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung loh Pak. Pak Lurah wes, Pak Kiai wes, tentara wes, RW. RW 3, RW 5, RW 4 iki. Ngebat meneh ngono lah sing dadi RW kudu iso nentrem kerak wargane. Sebab RW iku pinangka contone mongko RW mung sethithik jare bayarane. Andane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga. Aneng wong negor kayu ra nembung RT, aneng wong DMN RT. DMN iki apa? Di mana RT? Oh, RW. Apa neh ya sing durung ngono kok sing durung. Mau ibu-ibu jilbab ana sing durung. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna, Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh, lah nek sak geleme dhewe niki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudi lan pemuda. Benar. Setiap saat itu harus siaga. Ini desa harus dijaga. Karang Sing Taruna. ditanggap saiki iki sakmene iki ana piyaga, Pak, piyaga.
Kaya wis yoga bendina Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abot meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga ngelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah iya. Sinden, Sinden. sinden. Nun sewu lho Bu Kasi. Aku sing paling tak medeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lha nek ngundika anu ora sarana to ngaling-aling Bu Kasi. Nutup-nutup. Ngaling-alingi Bu Kasi. Ora wong buka silang kono lho. Oh ya ora apa-apa nggih. Abot meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Dalang. Ajeng sing apik no sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono sing Nggih. protes ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon pedang piambe lenggan nang nggon padang. Heeh. Ning ngarepe ning kelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean ki cok bayar dhisik dadi aku mlaku ki kleang-kleang. Lah tertib wong panitiane tertib kula ya melu tertib. Nggih, matur nuwun. Iki nek joli parikan kene sewengi ra entek-entek ndak malah selera. Ditutup. Nggih, niki mau dibacutke. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarata Sara suling kali ngulon masuk langgam sapi dulu.